Ora butuh nggih. banyu tok. Lho nggih cukup niku lek bocah cilik niku cukup kanggo banyu susu karo Ngaten. banyu bening. Nggih. Sing ngabot niku siji Mas, Pripun? tanggung jawabe. Jawabe. Mula Nggih. tanggung jawab niku mboten enteng Nggih. kados Pak Dalang nanggung ya seniman seniwati, Nggih. nanggung sinden, Nanggung nanggung dagelan. yoga, nanggung kula, Lah nggih. nanggung Nggih, samudayanipun. Mas. Mboten kados ngoten beliau Bapak Untung Wibowo Nggih. nanggung wong Nggih. sak Sragen iki gawe budaya ngerti marang partai Nggih. PDI Perjuangan. Nggih, alhamdulillah. Mas Gareng, Tut menika inggih ambal prasa ingkang 79 Ibu Hajah Megawati Soekarno Putri, Mas. Eje Nggih, wanita kuat, wanita hebat. leres Nggih. derek bingah alhamdulillah Nggih. beliau Ibu Megawati Soekarno Putri sampun yuswa 79 Nggih. ulang tahun ning Sragen muga-muga rezekine kaya udan. Amin ya Allah. Kebak ing berkah, Mas. Berkah ing barokah Nggih. kathah rezeki panjang yuswa. Nggih, Mas Gareng. Wonten dawuh DPC PDI Perjuangan sudah mewadahi rumah aspirasi, Mas. leres Rumah nasionalisme dan rumah kebangsaan. ije Tidak luntur, tetap berideologi Pancasila, ije leres menetapkan UUD 1945, nggih berbineka tunggal ika, NKRI, harga marti, leres Mas. serta wawasan Nusantara, Mas. Ije Mula ora aneh lan ora mokal, banyak kader-kader PDI yang menjadi wakil rakyat maupun pengayom masyarakat seperti halnya Mbak Wulan Purnamasari menika, Mas. ije Nggih. Jadbu. Menika DPRD wonten tingkat Provinsi Jateng, Mas Gareng. Alhamdulillah pinaringan seger Nggih. waras kebak ing barokah kata rezeki ditresnani marang masyarakat Nggih. se-Indonesia. Amin, amin. Nggih. Beliau yang mampu mentransfer, mengakomodasikan, mengkomunikasikan aspirasi-aspirasi dari masyarakat serta program beliau yang sudah diwujudkan. Jenengan ngertos boten program-program Mbak Wulan? Program-program Nggih. tersebut di antaranya Mas. Nggih. Aku ya ora grepek wedi lek mlebu nang Lho, keranda hukum. Kula Nggih. bares mawon sing sepisal kula ngapalne lek kleru Nggih. ning angka loro kuwi ku mlebu wediku lek mlebu nang keranda hukum. Nggih. Mbok bilih kang nomor sepindah menika wujudipun setiap tanggal 10 mulai bulan ini dan selanjutnya tiap bulan pembagian dapur umum ke masyarakat. Tepuk tangan untuk program Mbak Wulan yang telah berjalan bulan ini. Nggih. Niki berjalan berlanjut loh, Mas. Leres. Muga-muga Mas, Nggih. jaman biyen mbokku, mbahku biyen sing jenenge pawone dapure urung brukut, paribasane sasane gur ning jomblang ning timba. Alhamdulillah gerak cepat beliau Ibu Wulan alhamdulillah sampun lumaku Mas. Alhamdulillah. Terus napa melih? Ingkang angka kalih menika respon cepat kepedulian PDI dalam cepat tanggap kebencanaan dalam memandang latar politik ras, suku, agama dan budaya. Nggih, ini terbukti wonten Aceh. Nggih. Saestu Mas. Leres. Hanya partai PDI yang cepat tanggap dan respon Leres. untuk bencana Aceh. Ya. Ribuan ambulan dikirim. Wah, kalau nek ningali ambulan PDIP niku merinding, Mas. Nggih, leres Mas. Saestu. Wong jenenge tenan wong tulung ki wis tenan abot sanggane lho Mas. Nggih, leres. Lho wong gonku kene wong loro malah dijegile lho Mas. Kok saged? Lho alhamdulillah wong ki loro iki kok tanggapane mlebu ning aku. Ora. Lah niku kula Mas. Kula wong jenenge wong tulung kanca, tulung bangsa niku paling abot sanget. Mila napa niku beliau panjenenganipun Ibu Wulan anggenipun menika sampun pambiyantu napa mawon mugi-mugi dipun berkahi dening Gusti Kang Maha Agung kebak ing barokah kathah rezeki panjang yuswa. Program selanjutnya menika pentingnya sosialisasi media tradisional. Bentuk komitmen dari Mbak Wulan dilaksanakan setiap bulan secara merata di Kabupaten Sragen. Lah niki gebrakan baru Mas. Media tradisional. Leres. Carane ya enek wayah.